Trijatra apa iki sing ngidung. Rektesipun mau ya mamembo dados garangan seta. Kula caketi kok lajeng mencolot wonten pangkon kula. Mboten namung pangkon kula malah mlebet dhateng jarik kula. Garangan putih leres-leres. Kok kaya meneng wae. Kula nggih namung mentil jalaran menika sekeca sanget wede lho sekeca. Garangan seta lajeng usul-usul jarik kula. Kirang priksa wonten menapa kok dumadan lajeng pliket-pliket menika lajeng gandhanipun mboten sekeca. Icalipun garangan seta menika dados rewanda seta ngangkenipun senggana. Apa bener mengkono kowe sing mimpu dadi garangan seta jenengmu senggana? Kasinggan mekaten Gusti kula Kyai Sinta. Kula pun senggana. Kula abdinipun Gusti kula Sinuhun Prabu Rama Wijaya Narendra ing Pancawati. Tobil tobat orang ngira babar pisan. Utusane Sinuhun Prabu Rama Wijaya kok banjur nganti tumeka ning Taman Argasaka. Ana wigati apa senggana? Wale-wale menapa Gusti kula? Kula dipun utus sesembahan kula kinenak yenaken wonten pundi lenggahipun Gusti kula. Rekyan Sinta manjul leres menika dipun lenggahaken wonten Taman Argasaka. Iya. Salajengipun rening paduka menika wonten salebetipun katentreman lan kawilujengan keparingipun Gusti kula ngaturaken sesupe naminipun Satya Ludira. Dawuhipun Gusti kula sesupe menika dipun agem paduka yen sesak utawi logro mratandani paduka menika sampun kajamah kawanitanipun dening Prabu Dasamuka Ratu Ngalengkadiraja. Tobat. Sak temene notol rasane ngatiku senggana yen ngono Sinuhun Prabu Rama Wijaya ora percaya karo Sinta. Ora percaya nggonku tresna kelawan panjenengane katandha kok mawi dibuktekke nganggo sesupe Satya Ludira. Coba aturna senggana aturna kowe nekseni Trijatra nekseni nggonku ngagem sesupe iki sesak apa logro waspadakna senggana. Senggana melek opane ngalmu sesak apa ora logro apa ora senggana. Panyawang kula menika sampun sak trepipun. Sampun sak trepipun dipun agem mboten sesak mboten logro. Yen mekaten paduka maksih suci dereng kajamah kawanitanipun dening Dasamuka. Padhake apa? Padhake wong wadon pelanyan. Sing iso sujana ora mung piyayi kakung Sinta aku ya bisa sujana. Anoman maju. Sepisan aturna cunduk rikma arane lintring maya lan sing angka loro iki ana sega sing kemebul tak madahi nganggo dandang baline senggana aturna Sinuhun Prabu Rama Wijaya yen kowe bali sega iki kok wis anyes utawa kok wis sayu mratandani Sinuhun Prabu Rama Wijaya luntur nggone tresna karo Kyai Sinta. Ning yen nggonmu ngaturke sega iki kok isih kemebul maratandani anteping katresnan mung tumanduk kelawan aku senggana. Aduh maturaken panuwun yen tanpa panekaten panjenengan. Wanita yo ngambar arum mring kusuma sing angka 3 merga gedhe lampu labetmu senggana kowe dadi dutaning Sinuhun Prabu Rama Wijaya manglunga janggamu kowe tak wisi aji maundri tampanana senggana.
yen tok mantek dayane Aji Maundri bobote 7 gunung karosane 7 gajah senggono ngaturaken gunging panuwun tanpa pami menawi kados mekaten Gusti kula Rekyan Sinta kula nyuwun pamit badhe damel geger ngeras pantes nodi kekiyatanipun negari Ngalengka Diraja. Ana buta papat ngrubut saka kiblat wetan kidul kulon lor sapa kowe takon karo aku jenengku Garbaludira aku buta sing wasani jagat kidul aranku Mayangga Seta aku buta sing mapan ana jagat wetan aku Prabancana sing mapan ana jagat kulon aku Ramandaya sing mapan ana kiblat lor sapa aku Senggana putane Sri Prabu Rama Wijaya. Wah yen ngono kowe soroh nyawa kowe njaluk mati jroning kendel Raden Senggana matek dayane Aji Maundri buta Garbaludira Mayangga Seta Prabancana Ramandaya den tamani dayane Aji Maundri lebur tanpa dadi sirna margalayu. Ning wah Endara Senggana buta papat niki pun mati kabeh Kyai Semar butanipun sampun pejah Garbaludira Mayangga Seta Prabancana Ramandaya jenengmu apik tak nggo ora mung Senggana ning aku ya Ramandaya Prabancana Mayangga Seta. Sok maju putra Ngalengka yo sabrangan maju sabrangan putra Ngalengka aku Raden Saksadewa modar. Wah, bus, bodoh, wah, bus, wah, bus, Dimas mundur. Naga Pasa Tampanana. Naga Pasa.
ambruk nglumpuk ora bisa obah. Sapa kowe maling Aguna gawe geger? Kaca gedhah. Diobrak-abrik renggan pepethan jroning Nyalengka Diraja. Desmak bathok mripat moho ora ndelok. Aranku Raden Senggana utusane Prabu Rama Wijaya. Wah, keparat mungsuh kowe. Tak bondo kowe. Sapa? Kethek putih monyet denyet-denyet. Nyaosa priksa Kanjeng Rama menika maling aguning damel geger, damel untran-untran. Naminipun Raden Senggana utusanipun Bedhis Rama Wijaya. Bangsat elek maling kowe. Metu nyoba. Senggana diobong. Senggana diobong. Ca diobong, diobong, diobong. Yo. Diobong, diobong. Yo. Diobong. Ayo, rumpon. Ayo, pasangi rumpon. Diobong. Raden Indrajit ndhawuhaken dhateng Punggawa Nayaka kawula Nyalengka Diraja. Senggana Anoman mapan wonten alun-alun negari Nyalengka Diraja den bruki rumpon bruki kayu ingkang garing kocapok. Praptanipun Raden Gunawan Kunto Wibisana. Oh. Dananira layung kumelku cemranyo maratani. Raden Senggana iki kok ana bocah bagus nyedhaki aku. Kowe ya Punggawa Nyalengka leres. Kula menika kadangipun Kakang Prabu Dasamuka, kula pun Gunawan Kunto Wibisana, paduka utusanipun Prabu Rama Wijaya. Nyuwun pangapunten sakondur panjenengan dipun aturaken dening Sing Prabu Rama Wijaya. Kula badhe nderek suwita. Kula badhe malik tinggal awit kula sampun dipun tundhung saking negari Nyalengka. Kaka Prabu kula mutaken mboten ndar atur kula. Pedah menapa kula mbelani wong luput. Kula badhe nderek suwita dhateng Prabu Rama Wijaya, Raden. Iki sapa? Nami kula pun Taga. Kula mesake kalih panjenengan kula menika mbeta kendhi. Monggo Raden kula aturi ngunjuk mesaken panjenengan Rewanda kok dirut. Dipun biyuki kajeng ingkang saklangkung ageng mesaken sanget monggo. Toya kendhi kula aturi ngunjuk Raden. Oh. Kilura Togok aku ngaturke panuwun sing tanpa upama. Kowe wis mitulungi aku ngelak dadi wis ilang ngelakku. Satemah bali otot bebayuku baliyo. Keparingipun Raden omahmu diawur-awuri janur kuning. Sepisan meneh omahmu diawur-awuri janur kuning. Aku bakal gawe geger tak obonge kraton Nyalengka. Diobong. Yo.
Yo yo. Den besem dahana murup ning Raden Senggana panggah ora sirna. Geni ingkang murup mubal babal kaki pataken padha sakala dawahing ponang dahana nempuh wonten kedhaton Baluwerdi negari Ngalengka diraja satemabu sabaseh murup mubal babal banjir dahana solah bawaning para wadyabala Ngalengka dadi geni geseng dadi areng geseng kanca dapa ngopo Anoman ya Raden Senggana Tiwikrama pitung gunung ngebaki jagat kakirakan kamprung padha sakala ical saking negari Ngalengka. Yo dadi gede. Yo. Cok. Melayu. Kedaton Datulaya Ngalengka kobong geni kobong Prabu Dasamuka oncat merpeki griyanipun Ki Lurah Togog pinten-pinten dinten pinten-pinten sasi mboten wangsul nanging ngontrak wonten griyanipun Ki Lurah Togog nengga dipun bangun Datulaya kedaton lan koperasi yen sampun paripurna tumuli Prabu Dasamuka wangsul ngedaton